لنا يا ربنا اغفر لنا ووالدينا والمسيء أجمعين. يا ربنا يا ربنا اغفر لنا ووالدينا والمسيء أجمعين. يا ربنا يا ربنا اغفر لنا ووالدينا والمسيء أجمعين. juga ada zalzalut Indonesia yang luar biasa. Pangapura kangge tiyang sepasang guru kula ugi kangge kula lan muslim sedaya ing makam tinalansa alam donya. Ya Allah, kebaikan untuk kita semua ya Allah. Kangge para putra lan putri harapan, mugi saged narung saged perjuangan jagi Islam lan akidah keimanan. Amin ya Allah, mugi tiang sebab
surga. Amin ya Allah. Nanti Allah buatan nolak marah doa kita. Akhire mongso nalikane kita pecah, solawat lan salam, salawase mongso mugi kapun ing nabi kang nulung kita. Masuk bro, injih najan to solawat